dalan neng dalan akeh wong mati mati keneng apa mati suduk sarira suduk cocok parateng kikir sukmanyo ilang raganya terus Bujleng iblis lanat podot cekan. Oh, sajak iki jago saka Kasepuhan Barat. Iten. Ngaku kowe sapa? Apa kira-kira kadigdayanmu wis timbang boboting yudha kelawan jago saka Sengkapura? Ya iki Patih Surati mantra ngaku sapa kowe aja mati tanpa aran. Wah. Ya iki satriya saka Wukir Tawu, ya kesatriyan Saptawarga, aku Bratasena. Sawa? Takon karo aku Bratasena. Alah. Sugih kendel Bondowani kowe ke barat. Tak sawang yuswamu kowe isih bayi wingi sore. Umurmu isih sak umuring jagung. Lah kok kowe wani munggah ning blabar kawat kentheng waja janget sinencang. Apa wis ikhlas karo uripmu apa wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan deng? Sing dadi nyatane wae Surati Mantra. Ora sah kokean bebangal anane aku tekan kene tetepi kewajiban minangka jago saka Kasepuhan. Mungsa jago saka Sengkapura. Wah. Ora minggat saka ngarepanku apa kelakon nak senteng ndasmu. Giandul mestakamu.
sikat iya mati ora malah ditenani karo sing jenenge Bratasena kamangka kekarepan lan panjangkane angger Kangsa Dewa kuwi nggone nganake adon-adon menungsa kuwi monggo mancing atmajane Prabu Basudewa. Menggeh-menggeh nggo mancing atmajane Prabu Basudewa sing jare wong-wongane bule anak barepe bule anak tengahe ireng cemane terus sing anak keri dhewe wedok wah aku gelut karo Bratasena kok mah ditenani setan ora ata tak sawang kae bocah bule bocah ireng cemane karo cah wedok rada ngato mundur aku tak nubruk cah kae
mesin kuwi. Hai. Oi. Wah, setan. Jireh getih wedi mati kowe. Surati Mantara. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu, durung mecat nyawamu. Kowe wis nglunga saka blabar kawat, tututi sak putarmu. Hey! Wedan! Hey! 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 Menungso ora tatanan. Lah kok kowe jagus saka pura? Malah loncat saka blabarkan kono kaca, malah nubruk karo Kakrasana. Wah. Iki sajake anake Prabu Basudewa. Gagak kowe sing gagak. Wah. Ayo, amuk Suramarta Jayapurta yang padha-padha. Sayuta marasani muni. Apa dianggep marjanto aku ki anak Demang Sagopa, najan aku anak Demang Widara Kandhang. Apa to anggep aku ringkih mungsuh dapurmu? Kowe iki jago saka Sengkapura wis nyalahi pernatan hukum. Lehmu tanding mungsuh murung mati kok kowe wis lunga. Hei! Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Oh. Aduh. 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 Menungso ora tatanan. Iki Kakrasana ya karsana agewe entuk pusaka anyar. Lah kok wis kon jajal nggo ngramasi nggo mecat nyawane menungso kaya diapur. Iya. Tar. Anggep opo? Strayoli binatang. Aku mung penonton kudu tubruk sakarepe dhewe. Mati dening aku kowe. Mungsuh Kyai Nenggala. Wedian. Niki walah kok iso bengkah mestakane no. Ampuh pusakaku Narayana. Elok. Inggih Kakang Mas kula piyambak ngakoni. Heeh. Kowe mau ning dalan crita. Piye? Kowe mau neng dalan cerita nek kowe ya entuk pusaka Senjata Cakra. Iye. Ampuh Nenggala karo Senjata Cakra. Lho nuwun sewu pusaka ampuh mboten kali ampuhipun menika gumantung sing gawe urip ora gumantung sampean. Pokoke nek kowe manut aku ampuh Nenggala. Nuwun sewu ampuh Senjata Cakra merga Senjata Cakra menika gambaranipun tiyang gesang wonten tetembungan cakra mangilingan. Ha niku penggilingan padi apa kuwi? Nek rumangsaku kok cakra mekanik ndas. Ayo saya ngawur meneh kaya wong siji kae ora. Menawi ndaratur kula ampuh cakra timbane Nenggala. Ampuh Nenggala, ampuh cakra. Ampuh Nenggala, ampuh cakra. Ampuh cakra. Nenggala. Keteletuh dhewe ora. Sapa mateni Paman Surati Mantra Parat? Wah.
Aduh paman. Paman. Panjenengan sampun dumugi ning sirna. Walah edan keparat wong Sengkapura. Kuandane paman Surati Manta dirokti menungso kae bakal tak buru tekan ngendi papan marang. La ilaha illallah la ilaha illallah. Saiki kecandra kowe saiki. Oh, adine nyusul. Wah. Ah. Woi. Ah. Hei. Mudiar kowe saiki. Candrak saiki. Mataun-taun nggonku golek yen ngendi anake Prabu Basudewa. Sing wujudane bule. Ireng cemani karo sing wedok. Ben iki kecekel loro, sing wedok ku bakal tak perwasa. Dadi kongkonan peladen nepsu ning Sengkapura. Kecekel sak sikep wis ora iso lunga-lunga kowe. Aduh. Patenono aku Raden Kangsa, patenono wae aku Raden Kangsa. Kowe ora arep tak pateni dhisik. Kowe arep tak siksa sithik. Mergo apa aku sengit karo wong Mandura. Aku sengit karo Sang Prabu Basudewa nurunke menungso kaya dapurmu iki. Ora wurunga yen to kowe isih urip, kowe menungsa loro isih urip, besok sing neruske kedaton Mandura ora kowe ning nek kowe mati, ora sing neruske aku. Nuwun pangapunten Raden Kangsa. Kula menika namung lare dusun. Kula namung kawulalit mboten pantes lumintir keprabonipun Sinuhun Prabu Basudewa. Alah cerewet. Kowe ora salesan sing kaya wara kowe. Jagat akeh wis ngundangake wis nyebutake yen to sing bule kuwi iki anake Basudewa, sing ireng iki ya anake Basudewa. Kok gawa ning Sengkapura siksa tenan kowe. Kakang kowe keneng opo? Gawe dosa apa wong loro? Ya kok ngasih kaya ngene kahananmu. Mau pamitmu rak ya mung delok. Pamitmu rak ya mung nonton nggone adon-adon menungso. Lah kok malah saiki kowe dirungkep. Kowe dibondo kelawan Sang Adipati Kangsa Dewa. Kowe ndek luput apa, Kakang? Wah, wis rasane teng srenut. Wanggepe apa? Kakange lulak patenane. Kakange lulak patenane adine tak nggone jaburan. Sak kadipaten Sengkapura kelakon panjang aku ngudhe tawong Mandura. Aridu mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit. Wong maguru bangsa tetakatya butuh. Kocap. Wis binanda sang kekalih.
Sang Raden Kakrasana miwah Sang Narayana wis den tekep dening Sang Kangsa Dewa ananging krana praptanira Sang Bratajaya weruh wong wadon ayu nulya kewarangsang manahira Sang Kangsa Dewa tan grahita bilih kekalihira Sang Kakrasana miwah Sang Narayana ya Padmanaba sami tanggap ing sasmita ngliga pusakanira piyambak-piyambak Sang Karsana ngliga Kyai Nenggala Sang Narayana ngliga senjata cakra kocap nalika semanten Sang Kangsa Dewa ingkang ngarsa nubruk dhateng pun Bratajaya tan grahita bilih sang kekalih ya Karsana kaliyan Sang Narayana namaaken pusaka kalih wonten jajanira dadya sirna margalayu panjang aku perwasa kowe marang wah wah loh delok melek matane mata kula piyambak sawangan Narayana sawangan Kangsa dobleh wis mati dobleh Kangsa wis sirna iki nek ora merga dayane Kyai Nenggala ora bakal dheweke tekaning pati mengke riyen wiwit kapan panjenengan ngliga Kyai Nenggala? Lho. Kangsa mati mergo aku ngliga Kyai Nenggala. Tak tamake ning dadane. Mengke riyen niki tinimbangane wonten sengketa pusaka lho niki. Kula menika ngliga senjata cakra. Ngapusi. Lho, estu kula mboten goroh gek-gek panjenengan sing ngapusi. Ora. Narayana mbok sumpah. Mbok demi napa? Demi kian. Aku ngliga Kyai Nenggala, tak damake dadane dobleh Kangsa Dewa. Mati dhek bengkah dadane. Mengke riyen kula ngliga senjata cakra. Ora. Mau wis apik-apikan aten, wis gumanthuk nek luwe ampuh Kyai Nenggala mbangani senjata cakra. Nuwun sewu kula menika ya rumangsa duwe lelabuhan kalih sampean. Kula niku ya ngliga senjata cakra pun sakniki ngeten mawon apik-apikan aten mawon. Piye? Pokoke nek Kangsa le mati ora saka Kyai Nenggala, kowe tak antemi. Antemono mboten napa-napa. Kula wis kulina diantemi Kakang Udawa kok. Mangantemi ora apa-apa. Ning sakniki apik-apikan aten mawon. Sampean mangaku mangarani ora apa-apa, mangrebut kawenangan kula. Kangsa mati merga dayane Nenggala. Ning niku rak putra Mandura. Nek nganti Sinuwun Prabu Basudewa tekan kene terus nesu, sapa sing mateni anakku Kangsa? Lah, sampean nampa paukuman. Nampa pidana pati sing sak murwat merga nyawa, ijole nyawa. Ya wis nek ngono senjata cakra wae sing mateni. Ora iso ya sori. Wong sampean wis milih-milih dhewe kok. Ora, pokoke sing mateni senjata cakra Nenggala, senjata cakra. Nenggala sing mateni Nenggala, sampean dhewe lho sing muni pokoke ampuh Nenggala. Lah apa lah senjata cakra niku meng kaya gir nggih tawuran. Pokoke sing mateni Kangsa Nenggala, sing mateni Kangsa cakra mekanik ndas. Sing mateni Kangsa Nenggala, sing mateni cakra. Waduh, anakku Kangsa mati iki. Ngandel ora?
Kanjo jagat dewa Bathara jagat pangestu Kurawayahu Bathara jagat Patendra Jala dewaku. Wah, le pengangkah Atmajaku Kangsa dewa kuwi nganake aton-aton menungsa pengangkahe arep nggo ngetokke. Kasudibiyane wong Sengkapura lah kok iki malah anakku tekaning mati. Iki eneng bocah telu. Sapa sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Kowe ngaku sapa aranmu? Nuwun pangapunten sinuwun. Ingkang medhahi dumateng pun Adipati Kangsa menika senjata cakra kagunganipun adi kula pun Narayana. Mboten, Dik. Niki kakang kula Karsina niki jan sok Karsina pecah sirahmu. Kakang kula niki jan sok tumbak cucukan sinuwun. Senes pusaka kula. Kula niki nggih pusaka ning mboten ampuh. Wong wujude niku mung kaya gir sepeda. Ngapunten sinuwun sing mejahi Angger Kangsa utawi Adipati Kangsa menika senjata cakra pusakanipun adi kula Narayana. Senes, Ding. Nenggala sing mejahi, cakra sing mejahi. Nenggala cakra. Ayo to ngaku wae to. Nek ngaku mau ora dipateni. Iki ana bocah loro ora gelem ngaku mamung rebutan. Nggih. Kowe ngaku ora ngaku apa kelakon tak percaya. Nyuwun pangapunten kula ajri kula tak ngalah mawon sinuwun. Nenggala pusaka kula ingkang mejahi dhateng pun sinten niku Parmen sinten niku? Nek gugup ki aja meksa matur tak omongke kene. Aja nek aku nampa pidana pati piye? Anggepmu apa? Sing mateni Kangsa ki senjata cakra. Lah jare kowe arep ngalah. Ah ora situ. Ya nyuwun papunten sing mejahi niku Kiai Nenggala. Aduh, matur nuwun ya, Nger. Walah ora pating duka mono. Ngatasi kowe iki mung bocah angon wae kok iso mateni reretu ingkang depane ning Prajanegara Mandura. Niki panjenengan mboten duka. Ora, malah aku ngaturke panuwun. Sapa mau sing mateni mau sapa? Sing mateni Kangsa mau sapa? Arep tak paringi bebungah Nenggala Cakra. Sing bener sing ndi? Sing mateni aku sinuwun. Lho, iki malah ning bocah wedok. Iya, aku ingkang mateni. Tok kapake tak emplok. Iki mundur wae to ora. Cah wedok kok ngregol-ngregoni. Nuwun sewu. Menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sudarma kula. Piye? Maksudipun menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Basudewa. Piye? Muni piye? Kowe takon oleh nampa sembah bekti apa ora? Oleh ngaturke bekti ngersaku apa ora? Lah kowe iki cah telu ki anakku kok nggih. Wah, lah edan. Wah. Kok rasana iki Narayana Bratajaya wah jan anakku tenan. Hehe apa? Cuma wis diaku anak kok senane ora. Nggih. Kowe saiki wis ndungkap dewasa, nggih. Inggih sinuwun inggih. Aja sinuwun, aku ki wong atuhamu. Rama Prabu inggih. Narayana, kula Rama ana maling. Wah. Kaya ngono kuwi kowe srawung karo Udawa kaya ngono kuwi. Nyuwun pangapunten Rama, menapa kesupen kalian para putra Tri Atmaja. Ora jeneng aku lali wah jan wis ya. Ngaturke panuwun.
ngaturke panuwun ya nek ngono ayo manunggal ning Prajanegara Mandura nyuwun papunten lajeng Bapa Sagopa kalian Biyung Sagopi kados pundi aduh ya sing gedhe pangapuramu ya nggih bapakmu Sagopa lawan Biyungmu Sagopi wis gugur merga sangka patrape wong-wong Sengkapura aduh menika pripun wis bakune kumpul Udawa dikandhi Pramana gonca sibrang rakit nawang sesangka malendra mbok parawase sarang katri kumulung lan rembake badya Pandhita kinarya wangse pindha pombang pindha pombang ngisematu sarining tawang susuh angin ngending gone nyangkale kangkung paksi mebar Madharana ngelmu kang sanjata mengku lireng kasarajanan Namit pasang kali mantap pip sinapeta ngila-ila tepina saking tulak sare kula nuwun para besang lole kula ngaturaken sungkem Rama Prabu Bismaki apa Bismaka ya jagat pangestu para wayahku Bathara jagat nuwun mangke penemban boten pangling karang panjenengan menika sampun kondhang menika rak pandhita ing Sukalima sang tapa begawan sinten Rukmini tire pondring ayo Gembal manyar-manyar doneng dungkul wana alas dadi wana dek iki ngono ya tuwekmu irung bangir awake sapa dek irung bangir ya tuwekku labrakang semak awake sapa dek iku ngono ya dek Rukmini janggut nyatis wae sapa dek iki ngono ya tuwekmu iki piye ya
Mangke riyen penemban mangke riyen. Pripun Rama Marsepo pripun? Panjenengan menika tetembangan menika ancasipun menapa? Kula menika sekolahan jurusan kerawitan menika sampun 16 tahun dereng lulus. Rumiyin ngantos 17 semester Rama Prabu. Menika senes leluhur pawiyatan. Nggih. Lole saderengipun senes kula ingkang gadhah wewenang matur Rama Marsepuh calon. Wah, nanging kula menika nganti kaliyan anak kula menika pun Kurupati menika. Ndang ditembungke nggih, ndang ditembungke. Urawit pasang liwat tapi sinapeta ing ila-ila tepina saking siku dendaning Upanara lulangge sinuwun sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ih. Sang Adipati Kurupati sampun kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno lenggah panjenengan. Sampun boten kirang sekeca. Kados ingkang sampun dipun aturaken kalian Paman Durna. Dingendikake. Ingkang sampun dipun ngendikaken dening Paman Durna, guru kula tiyang sepuh kula. Sowan kula badhe nglamar dhateng pun Kang Putra iki sekare kedaton pun Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini. Gandeng kondanging jagat sami nyebataken bilih Sang Dyah Ayu inggih Kang Putra ingkang sesilihipun Dewi Rukmini menika gadhahi kekodangan sayembara sinten ingkang kedugusaken batang cangkrimanipun. Paramila sapangke sowan kula nglarapaken Paman Durna kula ingkang badhe batang cangkriman ben kula sing rabi karo Rukmini. Wis. Sampeyan ki tak percaya tak kon nembungke kok malah dipangan dhewe. Panjenengan kula wau guyon apa kula ora entuk guyon? Leres. Sinuwun Prabu anu amit napa Kanjeng Rama Marsepuh calon. Sowan kula menika badhe nglamar dhateng Kang Putra pun Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini ingkang badhe dados calon bojo kula. Pramila samangke kula badhe sak pejaka ngadu arep kaliyan Kang Putra. Menapa cangkrimanipun kula badhe neter katurimaning gesangipun ingkang abdipun Begawan Durna. Nek ditampa ya syukur ora ditampa ya kepiye carane. Didik bayi dadi solusi. Bawa Durna. Pripun? Mbok yo ora ngisini-sini. Panjenengan mergo sampun sepuh. Sepuh ki justru tenagane saya rusak. Kambil kae saya tuwa saya ora enak, ning nek Durna saya tuwa saya le ngelegi wae. Ya jagat pangestu Nggara nuwun sewu penemban. Wonten dawuh Rama Marsepuh calon. Panjenengan menika rak sampun kagungan garwa atau penemban? Pun kula dol. Pun nggih kurban besar wingi niku. Lho. Titaing Bathara kok dipun damel dipun sade menika. Bojo kula niku jarane. Sampeyan ki mung arep mirang-mirangke ora. Ngaten monggo sak pejagong kalian anak kula pun Rukmini. Kiu. Rukmini, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Marata maju Sang Begawan Durna arep nglamar kelawan jeneng para anakku Cahayu. Yen to keduga bisa mbatang cangkrimanmu ya tampanen nanging yen ora ya kepiye carane nggonmu murungake gayane Begawan Durna. Iki saged dawuh karnyun. Tambeng pangestu kula badhe majeng yen kula sowan. Ya marata maju matur ngersaning Sang Begawan Durna. Syukur ora kowe wis kepentok Rukmini. Wis ora iso mundur, mburimu wis tembok. Lole cah wedok kok le nglendi. Urung kelakon mengko garwae kok kaya wis iso mbayangke. Aduh Dek, aku sing luput. Kleru. Tobat panjenengan menika Begawan Durna menika sampun sepuh lho. Tuwa ki mung umur.
Umur kuwi mung wilangan angka ya Rukmini, calon garwaku, Cahayu cintaku, sekonyong-konyong kader karo kowe Cahayu sing bakul lember. Lembermu tak setater. Ana lemper kaya disetater barang lho pendidikan kok. Aja mundur-mundur Rukmini, aja mundur. Aja ndak nyampar gelas. Ngandel ora. Lole mangko kuwi gelas. Rencana arep dienggo nyuguh Mamas Durna. Ayo melayan nanti. Loh. Lah malah nyang kamar mandi. Asik. Lole saya cedah. Saya kendel. Lole nuwun sewu panjenengan menika badhe nggadahi gegayuhan menapa? Kula ajeng adus riyen. Nah, adus sik, engko Ki Agi berjumpa. Toben nuwun sewu lho penembahan mriki jagongan radi mriki. Oh, aku tojak nyang meja makan. Inggih. Iki ana gereh. Kersa napa pripun? Delalah aku ngelih. Tobat pendhita kok apa-apa kersa lho. Gereh pethek pakan kucing turan kaya didahar. Wah, iblis. Neng enak gereh we enak apa meneh kowe. Rukmini. Ruk. Rukmini, saiki ngene ya, saiki aku rak karo kowe wis sak pejago ngadu arep. Nggih, kados pundi? Kowe iki aja gila kaya ngono ta mung arep dicekel tangane kok. Ya nek mung nyekel tangan lah karo nyekel liyane bareng. Wah! Sego tak cekel gelo. Kula menika ajeng kaliyan panjenengan penembahan. Aja wedi calon guru laki lho iki calon bojomu. Piye cangkrimanmu apa? Cangkriman dicekak gampange wae selak entek-enteki wektu. Kula menika sejatosipun penembahan purun dipun dhaup dhateng sinten kemawon. Nanging kekudangan kula ingkang puja cangkriman menika kula badhe kepengin mangertosi nggih menika sepisan. Apa? Gula, teh, sembako. Tak catete. Senes niku cangkriman kula kepengin mangertosi nggih menika sepisan. Menapa ta ingkang dados tegesipun sejatine lanang, sejatine wadon? Oh iya tak jateng napa sejatine lanang, sejatine kurang. Wah. Terus apa sing nomor loro? Salajengipun kula pengin mangertosi katresnan menika kaperang wonten pinten perkawis. Oh iya. Aduh pulpenku macet Rukmini. Sik kowe ndek pulpen ora? Sipokna tulung wonten sekedap. Piye mlaku bokonge metal-metal. Jan kebayang-bayang. Matur nuwun ya Rukmini, matur nuwun ya Rukmini. Di kuping dirungokke saking mriki mawon Sinun. Sik ketoke kok kaya ana wong ngindhik iki karepe piye kurang ampuh piye maratuwawe wedi karo aku. Apa sak terus apa Rukmini? Apa katresnan kuwi ana pira? Inggih. Sabanjure salajengipun kula menika badhe nuwun pirsa. Tukuling tresna menika saking pundi lajeng ingkang maringi tresna menika sinten banjur menawi sampun pikantuk tresna menika kedah kepripun anggenipun nglampahi tresna. Oke. Saiki ngene ya tak jarwani ya. Rukmini tak jarwani saiki. Tresna sing siji mau apa jenenge sejatine lanang sejatine wadon kuwi tegese wong lenang ya nindakake darmane wong lanang teges wong lanang ora macak wedok wong lanang ora boti
Kosok balene wong wedok ora tomboy teges wong wedok ora macak lanang. Sik, kaya ya nek wong ngindik meneh iki. Rama marang sepuh pengen. Mboten penemban mboten. Pengen. Putra Ciwi Mas arep dipangan. Inggih salajengipun Sejatine lanang sejatine wedok ki kuwi. Banjur katresnan ki ana loro, tresna sejati karo tresna mirunggan. Tresna mirunggan ki mung tresna karo bondone. Umpamane sing wedok sugih, sing linang kepengin ngrabi sing wedok ki mung mergo ngukup bandane. Ora mergo tresna lahir batin. Kosok balene umpama wong wedok nguyak wong lanang, delale wong lanang sugih. Wah, kuwi aja percaya karo katresnane wong wedok sing kuwi mung lamis, kuwi mung katresnan mirunggan. Ning kok balene nek kowe entuk rondo anyar mangka sugih. Oh, kowe aja mikir ringa-ringa diopeni. Kuwi tegese katresnan kuwi kaperang dadi kuwi. Lajeng dhukulipun tresna, dhukuling tresna kuwi saka mripat medhun nyang dada, saka dada mlebu nyang ati. Saka ati nyang usus besar. Saka usus besar. Terus dadi tuwa rasa tresna sih katresnan. Bener apa ora? Kabeh sing wis tak aturke kuwi bener apa ora? Nuwun pamunten menika lepat penemban. Aja mlayu kowe, aja mlayu Rukmini. bela. Yayi Dewi Rukmini ngopo kok melajar-melajar? Betul nyuwun sewu Kakang Mas nyuwun sewu. Kula mriku ajrawe dipun bujo kaya pendhita tuwekan. Lho. Sapa, Dik? Sapa? Lah kok wani-wanine arep nyaingi marang panguwasaning putra Mandura saturing Banjar Patoman. Bambang Narayana. Sapa wonge sapa? Begawan Durna, Raden Begawan Durna mongko nguyak kula niku kali kelat nika. Monggo ketoke niku sengaja sarunge diplotroke Mbaka Sithik. Kula gila. Iya, aja kuwatir. Wis ketemu kelawan aku. Wis ora ana perkara ingkang perlu mbok wedeni. Kula gila mongko ambune udun lintingan. Ana pendhita ambune jan gur menyanta kula ilfil kula gila. Iya sabar. Iya kene. Manutapun Kakang tak singetake ning Kancing Gelung. Wis tak kendhawa pokoke kula mau rabi karo Durna. Tuwek ndregil. Tekan kene nggawa pentrungan. Terong ding kae. Ngopo wong tuwa kok nggawani terong semono gedene ya? Wedene kok mangsa iso girap-girap kowe Begawan Durna. Aku wis dadi buta kaya ngene. Begawan Durna tekan ki amplok sisan. Para bola Semara bangun Sapar kolam lele tumbuh Aja mancing
umpan lumut mundak entuk kurameh nora prasa ketoke jan faktor Rusia saya tuwa kuwi terus angel arep gedhe iki Rukmini Ruk sayangku cintaku oh my darling nemaluroro jiroro Rukmini lole iki kok meng petengan kaya ngene iki. Iki aneng gazebo iki kapan lembangon ya iki ya. Rumangsaku kok gazebo agi wae ana iki rumangsaku ket mau urung ana, aku rene mau jam 6 sore iki urung ana gazebo kok saiki ana iki. Apa gazebo tipan apa ya? Loh. Elak gazebone ana fitur iso bergetar barang. Kok gek Rukmini ndelik nang ngisor gazebo. Rukmini. Sayangku cintaku sekonyong-konyong kader. Kowe ndelik nang ngisor gazebo iki apa? Rukmini, wujan. Lah. Piye? Oh, iki gazebo. Oh, iki sak nggo tabuhan gong. Iki tabuhe candel kene berarti iki sekitar kene iki sok dienggo uyon-uyon iki wong tabuhe kok nang kene. Rukmini kok gek kowe ning nggon dhuwur gazebo, kok gek kowe ning nggon dhuwur empyak. Rukmini. Ora. Iki tutu demit. Iki tutu demit, iki gazebo. Relax, Drona relax. Iki tutu demit, iki meng gazebo. Iki meng gazebo sing iso mlaku. Iki meng gazebo. Tangi yo. Oh, mengimpi lho. Ora ngipi, Ding, ora ngipi. Iki dudu demit, iki meng gazebo sing iso. Yo sing sare. Lulu kleru sing sare. Yayi Rukmini ya. Ya. Piye carane awake dhewe nggone sesideman sesingitan? Merga sejatine nggonmu duwe kekudangan kuwi anak ya mung kinarya samudana merga kowe wis gambuh rasamu karo aku. Iya nek ngaten wis tak kendhawa monggo sowan wonten kedaton negari ing Widarba Kakang Mas. Ayo tak dherekake. Paman Arya Tumbeng kenging napa? Enten memedi, enten druwa nggih. Enek druwa aku wedi tenan. Manggarian. Pripun? Niku celana panjenengan kok ngecembeng. Kepoyo. Manggarian. Kula mambu bacen.
kula nggih kemetan. Sangka wedine, kula wedi mawon, wedi engko bali kula mangkawiki. Nggih. Iya jagat pangestu ora mengko dhisik. Rukmini kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ora engko sik mau sekawit ingkang nglamar sira Atmajaku ki rak Begawan Durna. Inggih. Lah kok malah iki dadi satria ing Banjar Patoman iki ora pangling ora Atmajane Sang Prabu Basudewa. Inggih. Menika pun Kakang Mas Narayana ingkang samangke sampun labuh tresna lair lan batos dhateng ingkang putra pun Rukmini. Lho kosik iki perlu tak tanjihke Rukmini. Ora kosik to. Lah kok kowe ngrusak pernatan? Nyun mapunten kula ngrisak pernatan ingkang pundi? Sekawit rak kowe gelem winengku garwa dening sapa wae waton wong iku bisa mbatang apa kang dadi cangkrimanmu. Ora kowe sik iki Narayana kapan le mbatang cangkrimanmu? Panjenengan kepengin mangertosi benjang menapa leh kula mbatang cangkrimanipun kang putra pun Rukmini? Iya. Menika jalur tresna. Dadosipun boten sandadak ambatang cangkriman wong kula menika rasanipun sampun gambuh kaliyan Yayi Rukmini. Kula kinten menika mboten saged pun wastani nerak pernatan awit rasa kula kaliyan rasanipun Yayi Rukmini menika sampun mathuk lan sampun gambuh. Wah, ora iso kaya mangkono seranane Narayana. Panjenengan ki nek nglamar piyai putri gumantung tiang sepuhe napa gumantung bocahe wedok. Yen tumrap panjenengan ingsun nglamar piyai putri mono gumantung bocahe. Nglamar bojo ngono ya gumantung sapa ingkang arep dirabi. Lah niki pun dilamar. Mongko nggih calon bojone kakangku ki ya gelem. Ah kok wong tuane nyarusiku. Mongko rasane ya wis do cocok. Wingin pun bayar bareng wong loro, pun teng segara bareng wong loro, mangan bareng wong loro, sendale we yo nganti padha iki wong loro. Apa iya? Nggih. Mosok yo ora arep dipengestoni lho. Kebangetan timen wong tuwa, kebangetan timen ana dadi wong tuwa kok kaya ngono. Ya wis. Langgeng Narayana lan anakku Rukmini.
dawuh Koko Prabu Ndrawati. Sakmangke sampun kepareng nitih kreta Kyai Jaladara. Setyaki Wonten dawuh. bot-botipun Kakang dadi duta ingkang pungkasan iki dudu perkara ingkang gampang. Iki perkara ingkang abot. Jalaran apa? Sida apa orane perang Bratayuda lumadi antaraning Pandhawa lan Kurawa mung gumantung kepiye mengko kabul kawusanane nggonipun Kakang nanjake ngursaning nata ngestina Yayi Prabu Jaka Pitana. Mekaten. Iya. Mula tak jaluk Siadi kanggo ngawat-awati lakunipun Kakang Nata Ndrawati kuwi kudu bareng karo senopatine. Tak jaluk Siadi ingkang dadi kusir pun Kakang manjing pagedunganing kreta. Wis tak kedhawuh. Malah pinjang menapa ingkang arahi garba ruci kadhawuhan dados kusir. Ora ketang sambung obor colok lintang nalya tak kanthi budal dina iki tumuju ning Praja Negara Ngastina Sencaki. Mboten nginten babar pisan. Teka Jawata catur. Iwang pikulun Narada, iwang pikulun Kanwa, iwang pikulun Janaka, miwah iwang pikulun Rama Parasu. Anyegat kelawan lampah kula anggen kula badhe tumuju wonten negari Ngastina. Pukulun kula ngaturaken sembah. Prakencang marudayang Pak Pong, Pak Tong, Buk Bolong kali cedhik sapa sing gawe nangka basak dikapyak. Munggah ribetane. Iyo. Prakencang Kresna, Yaya ulun tampangger Nata Ndrawati. Pukulun kanwa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndrawati ulun tampa. Pukulun Rama Parasu sembah kula katur. Yo. Nata Ndrawati Kresna wis ulun tampa. Pangestu ulun wae tampan rono. Ih, nyuwun mapunten Pukulun. Mboten kateges kula kuma wantun lancang
Nun mirsa nanjaken dhateng ngarsa Dewi Wangpi kula narada sak jawata catur menika mboten namung tuwa tandha pitaken salebeteng manahipun ingkang wayah Nata Ndrawati kenging menapa paduka anyandhek lampahipun Nata Ndwaraka ngene ya ngene kandhang iki wis tumapag Titiwanci Kresna dadi duta ingkang pungkasan teges iki dewa kudu ana ingkang nyekseni ya panjenengan ulun ingkang diutus dening Wangadi Pramesti Bathara Guru sartane Kanwa Janaka Patini Rama Parasu ingkang kinen ngutus kelawan jeneng ingkang kinen nyekseni diutus nyekseni lan jampangi sak lagu Candra kita anggen kita madeg dadi duta ning Pandhawa ingkang pungkasan pengangkahe lelakon iki mengko aja ngasih gawe kuciwane wong sak jagat lho nggih merga Bratayuda kuwi jangkane jagat Bratayuda kuwi ora mung jangkaning Pandhawa apa dene Kurawa nanging Bratayuda kuwi jangkane jagat kodrat sing jangkake perang gedhe kuwi mekaten ulun ya lajeng kersa paduka sak mangke kados pundi kula kantun nderek aja dikangelan ulun jampangi saka Dirgantara ulun bakal midhang kang dadi wangsulan sarta pangandikane Nata Ngastina Kresna nganang-nang kalang jaman naklar manggan moncaran Kati karenaning kaspose yaneng marga amalagung sang kondo pastakaja
Stungara jagat Manik Raja Dewagu. Nur mangke paman Senggundi, paman Pati Arya Suman. Kula wonten mangandika dawuh paduka, nggih. Nuwun. Sakunduripun sakesahipun Kakang Prabu Karna ing Awangga, lha kok malah Bapa Durna mboten ketingal lampunipun wonten pundi? Ngapunten. Kakang Durna kala wau pamite mbecikke rasa. Ning kok mah mboten wangsul-wangsul menika kula piyambak mboten mangertosi. Ya. Kanjeng Hyang Wara Bisma. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat kepiye nggih Putu Prabu? Lagi riyin. Taksih dereng dungkap arosing manah kula. Kula kedah atur wangsulan menapa kalian Koko Prabu Kresna ingkang sakmangke badhe tumedhak wonten negari Ngastina. Ya kabeh kuwi mung gumantung marang apa kang dadian teping tekad ira. Nanging yen to ndhahar marang aturipun Eyang luwih becik negara ngamarta apa dening Ngastina balekna sakputuwe supaya aja ngasi dumadi kengaran perang gedhe Bratayuda. Sabab pun yang iki ngeman kekadangan yo nggih. Nuwun sewu. Sareng kula pidhangan pandika paduka Kanjeng Hyang mriku kok sami kemawon. Kalian niku aturipun Kakang Prabu Karna. Menawa kasempatan panjenengan kula tundung saking negari Ngastina. Mangkono. Iya. Kula mriku nalendra. Kula menika nalendra taksih meger-meger kados ngaten raga kula. Aja kok mung ditoi pati. Bab negara sirah kula gumlundhung. Negara nembe kula aturke teng para Pandhawa. Ngaturaken kasugengan Sarawupa tuwan sing Koko Prabu Ndrawati. Yai Prabu ngaturaken panuwun awit pambagya raharja paduka Yai Prabu Jaka Pitana. Mangke riyen nggih. Angger Prabu Ndrawati ngaturaken karaharjan. Ngono nggih. Wilujeng sowan kula. Ora mengko sikik kaki Prabu Ndrawati padha kanthi Araharja sak rawuhira ana ing Prajanegara Ngastina nun mangke Kanjeng Eyang. Ya ngapunten. Rawuh teng negara Ngastina enten wigatos napa? Lho, mangke riyen. Panjenengan menika Nalendra. Nalendra menika kedah ngugemi tembung sabda Brahmana Raja. Teges pandika paduka mboten kenging mola wali. Masa inggih badhe kelampah panjenengan supe marang ingkang dados janji paduka piyambak Yai Prabu. Ya jagat Pangesungkara. Koko Prabu, Kula wonten timbalan. sareng kula petang. Sareng kula manah-manah. Boten wonten ginanipun menawi Pandhawa lan Kurawa nglampahi perang ageng Bratayuda. Kersanipun kados pundi? Dinten sakmenika kula pestheke negari Ngamarta kula balekke sakwutuhe lan negara Ngastina sesigar semangka ugi dados kagunganipun para Pandhawa. Lah ngono nggih Kurupati.
song marudaya pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe lah ya mangkono iku Nalendra kudu duweni watak ingkang bawa laksana ya wis yen ngono lan pestheke perang gedhe Bratayuda mbo ya sida kelakon nggih Sewu Koko Prabu Kresna kula wonten dawuh panjenengan midhanget atur kula masrahke negara ih menika lair terus sing ngati to Yai mboten sinten sing ngomong sinten sing sanjang nek kula arep balekke negara kula matur negara kula pasrahke bali panguasane Pandhawa lan kula matur bilih perang Bratayuda mboten sios kelakon menika namung samudra awit menapa dewa sing nyekseni tindak sampeyan teng mriki pun kondur wis bali dewane wis bali kula jabel ngendikane nata Ngastina perang Bratayuda kudu dadi aduh nggih ingkang sabar nggih Paman Prabu Salya nggih Kaki Prabu Ndarawati sing sabar ya nggih Kaki Prabu Kresna Kanjeng Hyang nggih pancen pambeganing putuku Ngastina kuwi pancen kaya ngono kuwi Sengguni sabar ya Sengguni bungah tanpa upama Bratayuda kelakon serak ora sabar arep nggunakake dayane lenga tolol apa lenga tolol ya mapunten kula sampun pikantuk wangsulan saking Yayi Prabu Jakawitana Paman Prabu kersanipun malah dinten menika ugi kula nyuwun pamit badhe matur wonten ngarsanipun para Pandhawa bilih perang Bratayuda kasembadan tuwin sak mangke badhe siyos pun lampahi antawisipun Kurawa lan Pandhawa Masa Kresna kok arep bali sak kepenake dhewe. Tekan negara Ngastina padha karo mlebu ning kandhang baya. Kurawa ki anggere apa ki jenenge? Kurawa nek ora tak ketapke kon mateni Kresna. Kok ora marem rasane atine Sengkuni ben geger sisan kanane. Koko Prabu nyuwun senjata pitulung lan menawi ndaraturipun kang rayipun Setyaki enggaling gawlo kesah saking papan mriki. Ana apa? Dimas Setyaki ana perkara apa? Kula aturi midhangetaken mriku gembruduk lakune para Sata Kurawa badhe mejahi dhumateng kula lan panjenengan. Tak singitke ning Kancing Gelung. Kerubut. Iya! Boy! Kerubut! Ayo! Matane!
Modial tenan Kresna saiki. Apa kondange ratu sugih kadegdayan. Nek angges keterak ngantuk wis ora iso suwala. Modial tenan Kresna. Modiar tenan Kresna. Ora ana tabete kekadyangan. Geger ya ben geger, kisra ya ben kisra. Kinarubut kinaraya nata Ndrawati niki Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kocap taksih saged anggraita astanira Sang Sri Padmanaba grayah nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Pramila saged matekaji mantram Triwikrama Naya dadya yaksa sak prabata siwi gedene Kurawa bubar mawutan kantenan. Tangi. Wah, rumangsaku sing dadi tuk sumburing perkara iki mengabrakan negara Ngastina Warep. Yen to negara Ngastina ora ana tak kira Pandhawa karo Kurawa tentrem rasa tak nglakoni untal marang negara Ngastina. Negara Ngastina isine wong pekak-pekak. Isine wiyaga ngelih. Untar malah iso Bratayuda asasita. Kresna racut to nggih, racut. Wah, konangan ateng. Carane ya Kresna ora kaya ngono. Lah ora kinceng waruda yang pak pong Mbuk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kresna kula wonten maring adhawuh pukulun. Nesu kuwi kenaning ya ora terus sak negara tak emplak. Kaya ngono carane iki jeneng kita serakah. Jeneng kita durung pantes dadi dutaning Pandhawa nanging wis semono jeneng kita wis antuk kasil yaiku besok perang gedhe Bratayuda kudu kelakon. Ha ya wis gelem ora gelem Pandhawa kudu nglakoni nanging tak jaluk ya ngger ulun jaluk jroning nglakoni perang Bratayuda kuwi mawa pernatan aja nggunakake dasar kanepsan. Ih nisaken dawuh
ngestaken dawuh Paduka Ewang Pikul Narada. Iya. Wong ki apa-apa nek mung didasari dilambari kanthi hardaning kanepeson sing ora iso dipambengi. Ah, mboya prayoga kedadiane, engko ndak konangan, ngono. Niki napa to? Mbah. Ah, jane iki. Ya wis mung ngono wae dawuh ulun wis jeneng kita bali ya. Matur angresane para Pandhawa, Ngger. Dimas Setyaki wonten dawuh. Durung marem rasane atinipun Kakang yen to durung boyong Bibi Kunthi Talibrata. Merga nalika dadi duta panjenengane digawe kagol-kogelan manahe karo Yayi Prabu Jaka Witana nganti ora kestu kondur ning Saptawarga, ora kestu mapan ning Wirata, mung mapan ning panggombakan. Paripun kados pundi? Kantinanipun Kakang boyong marang Bibi Kunthi Talibrata. Monggo kula dhiraken. Sirine serat ibaran Kanjeng Ibu sepinten kalpatanipun Keng Putra Ngawangga diagung pangaksami sejatosipun sowan kula ning mriki menika kula namung kepengin badhe nyuwun dawuh Paduka awit punapa bebasan karna menika anggenipun gesang wonten ing Madyapada sepisan sampun boten pikantuk sih tresnaning tiyang sepuh utaminipun Paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi. Angga kalih anggen karna gesang wonten praja negari Ngastina menika kula namung pun ginakaken kinarya garan. Kula namung ginakaken kinarya garan dening Yayi Prabu Jaka Witana duh Kanjeng Ibu. Monggo monggo mboten dangu malih. Mesti kewala perang Bratayuda badhe kasembadan ben para Pandhawa lan Kurawa badhe nglampahi perang ageng. Kula kuwatir manah menawi kula nglabuhi dhateng pun para Pandhawa ateges tetel kanalendranipun kadipatenipun ingkang Putra Ngawangga Kanjeng Ibu kosok angsulipun menawi kula sakbiyantu nglabuhi dhateng pun para Sata Kurawa nalika perang ageng Bratayuda anggen kula kekadangan tartentu ajur pasramungan kula kekadangan kula kaliyan kadang-kadang kula pun para Pandhawa lajeng kula kadang kados pundi
mundur kelangan pangkat nanging yen maju karena antuk tetusan gedhe Kanjeng Ibu. Oh sepira lupute wong tuwa diagung mangaksama Karna. Kanjeng Ibu iki sayekti kula namung kepengin pun rengkuh kados dene putra kelawan ibu menika perkawis rumah. Malah sapunika sampun kasembadan kula ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Karena wonten marang kowe kuwi jejering Nalendraya nggih jejegna marang barang kang adil. Perkara kepiye anggonmu bakal mbelani antarané Pandhawa lan Kurawa. Pun ibu ra iso mestheke ya nggih, ya mung pun ibu njaluk kepiye senanamu nggonmu ngeman marang kekadangan. Karena Koko Prabu Ndarawati ingkang sajak munggel pepanggihan kula kelawan Kanjeng Ibu Undi. Yaya Adipati Karna kula wonten timbalan. Perkara iki sejatine enteng nanging tok gawe abot. Perkara nggon marep nglabuhi iki sejatine perkara ingkang gampang nanging mbok ngel-ngel dhewe. Mbok gawe angel dhewe. Yen to siadi njaluk igwipun Kakang kudu kepiye? Kudu mbelani Kurawa apa mbelani Pandhawa? Nek cara aku lho, ayo mbelani sing becik. Ora ana gunane karena urip ning alam padang. Piye? Dosa tumrap wong tuwa, dosa tumrap kekadangan njur aku ki kon ngopo?
Arsa madangi jagat tumungo aneng sak bocah ing wuger marabang sumirat keneng soroting surya mekalan gunung ladalah kaki Prabu Ndarawati wis katon rawuh prapta ning negara Wirata. Nggih Kanjeng Eyang. Iya. Piye kabul kawasanan inggih? Koko Prabu kados pundi kawontenanipun negari Ngastina? Jelidong kakangku kepiye kaanane? Koko Prabu nyadeng warta. Koko Prabu bleke. Kowe iki isih ning kene. Lho isih rombongane. Nek urung dalange nancepke kaya ya urung minggat aku. Gayamu ngelokke aku bleki sakremu, tak cokro sirahmu, tak cokro genti. Andalanku pokoke cokro mekanik dias. Pripun sinuwun Kresna pripun? Nun mangke Kanjeng Eyang, Kanjeng Anging Wirata. Anggen kula nanjaken bab kawontenaning negari Ngastina. Wosing rembag sak mangke para Pandhawa kedah purun boten purun, saged boten saged, kedah nglampahi perang ageng Bharatayuda karana Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang ngawal masrahaken negari. Sekawit panjenenganipun menika prasapa bilih negari pun wangsulaken nanging jebul menika namung lamis. Aja sok gampang janji wong manis. Gong rasah nyanyi-nyanyi to ora. Nggo ngentekke jam. Nek arep entek ya emploken ngono. Jirame kok dientekke lah. Wis Truk ya mulih Truk. Heeh. Cangkemku wis ketularan maja nemro e. Sasar susur ngene karang gambleh tanggal 1 kok cah. Nah tanggal 2 3 rak prai to Gong. Kowe aku ki karaoke. Olah vokal Truk tak nehi tips and tricks. Piye carane ben tanggapan bladek ki ora kentekan swara. Ki sakrunge tanggapan bladek mangkatke. Heeh. Karaoke. Lagune Sing bangsane metal. Majer. Oh iya. Bangsane apa? Bangsane psikosoial. Oh alah. So, hari wayang nanggap Slipknot ya, Truk? Ya. Aragat kok ngendi Gong ora. Ya wis ora dadi ngopo. Yekti pancen kudu kaya mangkono nggih kodrate ya mung pun yang njaluk. Apa ingkang wis tak antepi lan apa kang wis dadi prasetyaning manahipun Yang Wirata.
Aja pati-pati senopati saka Ngamarta, saka pirangane Pandhawa maju yen ta durung entek. Atmaja Wirata ya eyang-eyangmu ya dulur-dulurmu. Kanjenge Anggi nggih. Nek ngaten iki malah pun purna. Malah kantun genjang kados pundi anggenipun para Pandhawa napaki lelampahan perang ageng Bratayuda Ndara. Dadi ngono kuwi ceritane Kakang. Dengaran betah diceritane kowe mer. Jak jagongan dengaran betah. Nek ora dinae rokok. Matane sepet. Terus mata apa mbakone kon nguwer-uwer kowe nggon mata ngono ya. Jengkele atos malah kula ngaturaken panuwun Den. Sedaya lepat kula sak kanca, sak anak-anak kula kentrus-kentrus niku. Kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi boyo mangopo, Kakang. Waduh, ketoprak saiki basane. Ora dadi boyo mangopo, Kakang Semar? Kakang Kebo Marcuwet. Ora dadi ngopo, Kakang? Namung donga kula. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking laladan Malowadung Sidaharja Senori Tuban Jawi Timur mriki warga ing laladan Malowadung miwah sedaya gangsal dusun tansah mangya ayom-ayem tata titi tentrem gemah ripah lojinawi karta tata turta Raharja. Diansane apik tenan Semar. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan sedaya memelo saged dosen nonton ketamblak tempel kudu tulasawan Bali ya ndalan. Iya Kakang Semar. Kula cekapaken semanten. Bagong. Anakmu wedok kon golek. Aduh. Jane ra rela anakku wedok diragoi karo dalang iki. Sandi wani sampean Pak Dalang. Titeni ae. Jare kae anak pupon. Lah iya anak pupon mula aku ora rela nek diragoi karo dalang. Kok ndak malih. Dengkele atos ora kula cekapaken semanten Jaya-jaya Wijayanti Rahayu Kang Samya pinanggih. Apa Pak? Jaya-jaya Mujiyanti. Sing cetha to Pak. Slamet to sing nanggap, slamet to sing di. Wis momong mae tak baleni ra apa-apa. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun Ndara. Ayo.